ginjal iki. Banteng iki. Kiras, kiras. Nah, iki wis.
ngono lho. Oh iki ya ngono sing iki banteng sing iki. Oh keren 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 keren. Oh gede nih rek basi rek. Ayo kok barangane sik muter-muter ya yo anu posisi iki. Oke lur. Oh ya aku tak pamit mulih ya lur. Iki aku saka Panjuran Karanganyar Ponco Kusumo karo gantengan Arkas lur. Muga-muga dulur-dulur kabeh sehat walafiat kabeh lur, ketemu di lain kesempatan, lain suasana lur. Engko tak anteni meneh ya lur. Oke lur. Salam budaya. Rahayu, rahayu, rahayu.